Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya sregep gentur nyawisaken diri ngriyayakake Natal lan nampi rawuh dalem Gusti ingkang ing sakmangkih bakal methuk kula panjenengan wangsul wonten ing kratoning Allah. Dinten menika tanggal 17 kula panjenengan mlebet ing Advent Natalis. Sacara mirunggan kairingan dening novena Natal. Yen Bapak Ibu simbah-simbah para kadang badhe ngawontenaken novena Natal saged diwiwiti dinten menika menapa kala wingi tanggal 16 supados yen diwiwiti tanggal 16 sonten menika ngantos tanggal 21 enjing. Wonten buku panduan ingkang dipun terbitaken percetakan obor Komisi Liturgi KWI, Bapak Ibu saged migunakaken buku menika. Mila waosan-waosan wiwit dinten menika langkung caket kalian kados pundi gegambaran anggenipun Gusti Yesus ing sakmangkih miyos. Sinten menika Gusti Yesus? Lajeng tiang-tiang ingkang ing sakmangkih berperan wonten ing miyos dalem swasana ingkang tuwuh menika kados pundi. Nah, mugi-mugi lumantar Advent Natalis menika kula panjenengan sansaya nggadahi manah sing tinarbuka gesang ingkang langkung suci lan sampun tebih kalian sedaya dosa. Saengga Natal estu saged kula panjenengan riyayakake kanthi penuh kabungahan, kanthi penuh kasucian. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaajak kados pundi bibit lan bobotipun Gusti Yesus. Katingal saking asal muasale Gusti Yesus, trahe sapa, keturunane sapa. Kadangkala wonten ing kabudayan Jawi lan kula kinten lumrah saumume tiyang menika ningali tiyang sanes salah setunggale ya mawang asal usule. Sanes namung asal usule saka ngendi ning ya kuwi anake sapa, turunane sapa. Awit yen kula panjenengan mangertos tiyang menika asal usule saka ngendi, kadangkala nggih mempengaruhi anggenipun kula panjenengan bangun sikap. Nek trahe kraton darah biru, wah awake dhewe ya langkung hormat. Terah priyayi, wah awake dhewe ya ngajeni. Terah kae sedulure Rama suster bruder, nah awake dhewe ya lembangun sikap rada beda nek karo terah utawi keturunan keluarga-keluarga sing biasa, sing anggota brayate ora ana sing dadi rama utawa suster utawa bruder. Gusti Yesus trahe sinten? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin.
Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 1 ayat 1 ngantos dumugi 17. Sarasilah dalem Gusti Yesus Kristus putra Daud putra Abraham. Abraham nurunake Iskak, Iskak nurunake Yakub, Yakub nurunake Yahuda sak sedulure, Yahuda nurunake Pares lan Sara saka Tamar, Pares nurunake Esron, Esron nurunake Aram, Aram nurunake Aminadab, Aminadab nurunake Naason, Naason nurunake Salmon, Salmon nurunake Boas saka Rahab, Boas nurunake Yobed, Yobed nurunake Yese, Yese nurunake Daud sang nata, Daud nurunake Sulaiman saka tilase Urias, Sulaiman nurunake Roboam, Roboam nurunake Abias, Abias nurunake Asaf, Asaf nurunake Yosafat, Yosafat nurunake Yoram, Yoram nurunake Osias, Osias nurunake Yoatam, Yoatam nurunake Akas, Akas nurunake Esekias, Esekias nurunake Manase, Manase nurunake Amon, Amon nurunake Yosias, Yosias nurunake Yekonias sak sedulur ing jaman pembuangan ing Babilon. Bakda pembuangan ing Babilon, Yekonias nurunake Salatiel, Salatiel nurunake Sorobabel, Sorobabel nurunake Abiud, Abiud nurunake Eliakim, Eliakim nurunake Asor, Asor nurunake Sadok, Sadok nurunake Akim, Akim nurunake Eliud, Eliud nurunake Eliasar, Eliasar nurunake Matan, Matan nurunake Yakub, Yakub nurunake Yusuf garwane Maria, ibu dalem Sri Yesus kang sinebut Kristus. Dadi turun saka Abraham tekan Daud ana 14 turunan, saka Daud tekan pembuangan ing Babilon ana 14 turunan, saka pembuangan ing Babilon tekan Sang Kristus ana 14 turunan. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem, sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Injil nyariosaken kados pundi silsilah asal usul sedereke Gusti Yesus menika paring pitedah dumateng kula panjenengan bilih Gusti Yesus Allah ingkang tedhak manjalma dados manungsa menika estu-estu manungsa. Padha karo awake dhewe ya duwe asal usul. Aku ki anake sapa, wong tuaku kuwi anake sapa, mbahku kuwi anake sapa, mbah buyutku anake sapa lan sapanunggalane. Ana cikal bakal sing temtu kemawon berpengaruh tumraping gesangipun Gusti Yesus. Bilih Yesus menika trah Daud ing Injil kala wau sinebut. Bilih Gusti Yesus menika trahipun Abraham, Injil kala wau nggih nyebutaken. Elokipun trah ingkang kacathet dening Injil Matius menika luar biasa. 14 turunan saka Abraham tekan Daud menika tinulis. Saka Daud tekan pembuangan Babilon menika nggih 14 turunan. Saka pembuangan Babilon ngantos Gusti Yesus menika nggih 14 turunan. Lan kecathet sapa wae sedulure Gusti Yesus ing jaman semono menika kacathet kanthi sae. Yen bandingke kalih trahipun bapak simbok kula, minimal kula pribadi ora apal lan ora ngerti sapa wae. Asmane ya ora ngerti. Nate gadah niat badhe nulis trahipun saking Mbah Buyut utawi simbah ning tekan saiki ya durung kelakon. Menapa malih janipun kanthi teknologi kula panjenengan sansaya saged
digampilake dipermudah anggenipun damel trah. Iso gawe profil masing-masing anggota trah terus dikai gambar foto. Menika langkung sae lan awake dhewe iso tepung oh iki jenenge iki, fotone iki. Awit menapa? Saking trahipun Gusti Yesus menika saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami. Minimal kula piyambak kadangkala sak sedulur wis ora kenal, karo ponakan-ponakan kadangkala ya wis ora kenal. Apa meneh sing luwih adoh. Ingkang kaping kalih kanthi silsilah menika nggih berpengaruh tumraping kedudukan. Kadangkala simbah-simbah rumiyin menika ngendika, kowe iki kalah awu karo ponakanmu kae. Merga apa? Ndeloki trahe. Lan kadangkala tasih wonten nek kalah awu menika ya katindes, kepara malah ora dianggep karo sedulure. Durung meneh nek miskin. Wonten sing kados mekaten kumpul trah terus monggo pamer. Ya pamer awune, pamer sugiye. Saengga kumpulan trah kadangkala boten dadosake kenal setunggalan-setunggalipun lajeng bangun paseduluran sing guyub rukun ning kosok wangsule. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.